dibangun pendopo, kei gamelan, cah-cah tabuhan awake dhewe ngrungokne. Oh, Kang Mas. Mentah romantis ya. Mentah romantis ya. Telek. Diulangi lagi. Sabar. Kok kaya mulang guru apa jenenge? Capau to, Mas? Gawean paling ngangeli ngomong nikah no jan tenan. Wah, ngono. Lah, ngene. Ini tangannya lurus, tegak lurus ya toh. Nah. Tangannya ke depan, gini. Tuh, gini, ininya dilepaskan. Ininya cul no dek, kowe enak nang. Oh, jan lega tenan. Penak toh? Penak. Andani kok. Ora. Semangat. Aja sambat ngantuk, aja sambat kesel ya toh. Sapa sing sambat? Lho sampeyan no, senajan jadwale iki padet ya toh. Iya. Tapi harus semangat karena sing nonton kepareng rawuh lho. Semangat no, kan derek Ayang Akbar ki harus semangat menciptakan suasana yang indah. Sayang itu loh kalau diajak bicara kenapa tuh kok pegang HP tak sita loh HP nih. Ngene. Aku mbok celuk sayang, aku arep balesi iki ya piye ya? Ya wis ndak usah, berarti kamu ndak sayang sama aku. Ora sayang ngono ora. Terus Yo aku ki yo dadi wong lanang ki yo serba pengertian toh, ya toh. apa? Aku ki arep bales jawab sayang, tapi kok ibaratnya ngene lho, Dik. Umpama diibaratkan ya. Piye. Umpama arep tak jawab sayang, ya toh. Ibaratnya jane aku wis suwi pengen nyeluk sayang. Jane aku wis suwi. Wis nyeluk sayang iki jane aku wis suwi. Masa toh? Ibaratnya wit zaman biyen ya toh. Umpama diibaratkan seperti kembang atau bunga. Terus Bungane iki wit biyen tak sirami terus. Ning aku ndelok kembang mau wis gede dhewe. Aku nggo iso ndelok kembange sing wis gede mau, tapi aku ora iso ngambu wangine kembang. ayo ndang diambu. Ayo. Ndang diambu. Ayo kendang diambu. Masuk panggah ramambu. Ngene iki kok aku arep ngambu sampeyan kok ana sing nesu. Sopo? Yo aku. Gua pacare sampean. Yo ora. Oh wis duwe pacar. Ora duwe. Terus Lah sapa kono? Aku arep memakor ngambu sampeyan kok enek sing nesu karo sampeyan ya to. Lha jare sampeyan pacaran karo pemain bal-balan. Kayak berita tekan di David Beckham kan? Undak. Undak David Beckham ora ya? Astagfirullahaladzim kok. Mbok aja ngono kuwi ora. Iso wae. Ana ibu maratuwa lho, salaman. Ibu maratuwa. Kuwi mau wis tak salimi ning kon saliman maneh ya ora apa-apa. Ibu nyuwun doa restu nggih Ibu nggih. Mugi-mugi saged langgeng kados panjenengan kalian Bapak Kolil. Bapak Barok, endi to bapak ki ya ampun bapak. Wonge jek ngatur lampu wong. Kok yo ndelik to bapak. Bapak nyuwun pangestunipun nggih bapak nggih. Ayo ambung sik, Pak. Hei. Njaluk ambung karo kan yo apa jenenge rasa anak karo bapak to, Mas? Nggih. Tadi sampai sini jam berapa lo kamu? Jam 9. Wes saiki malih nyeluk kamu nyapa to? Lah piye to nyeluk piye? Jare aku nak gur manut sampean to. Sampean jare mulai saiki wis ora gelem diceluk nama langsung. Wis ora gelem diceluk Niken ngono moh. Saiki nyeluke kudu loro, nek ora cantik ya nduk. Kapan mending ngono aku? Cete jek lho tak siarne. Aja ngono kuwi. Atiku ndruwodok ngene iki Mas Mangan. Lah sampean yo ngono kok. Apa? Sampean aku gawe nyeluk Mas asline lek ning chat. Lho, lah nyeluk apa? Sayang, ayo. Lek Mas ning chat ngono kae kon nyeluk sayang. Nek enggak tercinta, ayo. Ora aja bahas sing ora-ora ya. Lah sapa sing bahas dhisik kuwi mau sapa? Aja krungu wong liya ben sing ngerti awake dhewe wae. Oh iya. Lah ya. Aja. Mas. Piye? Sampean ulang tahunnya kapan? 8 Oktober. 8 Oktober saiki? Saiki 28 Oktober. 28 Oktober.
Wisuda sudah kemarin 18 Wisuda Oktober. sudah. Oh 18 berarti tanggal 8 18 28. Saiki sampe nyuwun hadiah apa? Aku nek pengenku jane nek karo sampean iki duduk hadiah yang berupa barang. Napa? Apa? Gak berupa barang iki apa? Ya barangnya sampean. Maksudnya ki barang sing teko sampean ngono lho. Mbok barang sing dikasih oleh sampean. Mau dong. aku bawa sesuatu loh. Oh, apa ki tenan ora? Ini tenanan iki. Aduh. Ini tuh sebagai hadiah rasa sayangku ning gone sampean. Amin. Kok amin? Oh iya. Ucapan sampean gimana tadi? Semoga panjang umurnya, sehat selalu, terus tambah sayang karo orang tua, amin. Tambah sayang karo keluarga, terutama saya. Sayang pora? Sayang. Kok sayang wis? Prasido tak kene iki. Sayang cinta. Sayang cinta. Ayo cium sik. Panggung satu. Aku punya pantun buat kamu. Apa? Nah, aku mau dengerin dong. Iwak teri sambel kemangi. Cakep. Atiku gemati nggur karo niken salindri. Anoleh Dik. Ada lagi. Apa lagi? Ngarepe padha. Apa? Iwak teri sambel kemangi. Terus. Nadyan mantanmu wong ngeri-ngeri panggah tak imbangi ya. Wong ngeri-ngeri ki piye? Ayo langsung oh yes, oh no, oh yes. Terima kasih. Sama-sama, jangan dibuang ya. Oh enggak, ini saya tanam di rumah nanti. Harus ditanam di rumah. Tanam di rumah sampai besar. Semoga kalau sudah besar, sudah cantik, besok saya ngunduh aku. Filosofi bunga kan seperti itu. Iya. Terima kasih ya. Sama-sama. Aduh, ganteng jen ya Allah, kudu semaput aku ngene iki. Kok kayak hadiah karo aku? Emangnya kamu tahu ulang tahun 8 Oktober kemarin? Ulang tahunku yang keberapa? Tahu. Keberapa? Yang kedua, 3. Waduh, kok tahu toh? Kamu mesti mencari info-info tentang aku. Gitu? Enggak. Oh enggak. Kok tahu? Niteni. Karena kamu itu jodohku. Ngene iki seneng kono ndelok ya apa wis goblok. Iya, terima kasih ya. Sama-sama. Semoga doa baik kembali ke orang yang baik. Iya, tapi sayangnya gini sayang. Apa? Aku tuh kalau ngasih kesampaian itu ndak ada kabar, Mas. Meskipun sampean kemarin ulang tahun kan nggak tak ucapin toh, iya. Tapi bukti nyata. Oh, Loh, iya. beda karo sampean. Wis ora ngucapne ra ngekeki apa-apa. Beda wong lanang karo wong wedok iki jek peka wong wedok. Aku ki arep ngucapne, aku jane wis nunggu wit biyen, arep ngucapne wedi ana sing salah paham. Ngono lho, Dik. Enggak ngono wae. Lah piye to? Aku arep maju mundur. Ngomongnya aku ndak punya siapa-siapa selain kamu, tahu gak? Bejen. Ini ki batine apa jenenge batine bapak mertua ngene iki wah. Ki caluro ki jane omong apa. Terima kasih. Sama-sama. Ini banyak loh yang lihat bakul-bakul penjual ya dari sore sudah banyak. Begini apa? Lah kan banyak toh Mas, kagum. Oke ya. Iya, ini diparingi tetembangan apa ngobrol mawon Ibu? Loh, ya dikei tetembangan no. Nyanyi? Inggih. Inggih nyanyi napa? Nah, kuwi. Lagune sing hot napa sing alus? Sing kasar napa sing alus? Sing alus enggak kerasa, enak kasar. Kok yo ngerti senenganku. Apa senengane? Sing kasar mau lho. Apa? Ana permintaan apa sing minta ning sampean mau minta apa? Ada cundamani. Iki ana cundamani dari pemuda Kemloko Legi. Tak niken Salindri. Ya toh. Iki ana meneh dari pemuda dan pemudi Sambiroto minta satu rasa cinta niken. Iki enake sing halus apa sing kasar sih ya, Mas? Manut sampean merdikane sampean. Halus gek dikasarke, masuk kasar dihaluske. Yo. Gamelan sing musik ngono piye? Iya. Oh, ngono yo kena. Dari pemuda iki ana sing lewung. Ana lencong. Lewong kok lencong ya.
Terus iki ana nemen, wah wis milih mawon pundi. Wah, dilemas Akbar terus susuku bedak. Ngono iki coba Iki omong. lho, lah. Coba omong ning kene. Asine ning jero batin tapi kucap ning lambe kok ya sepurane. Iya iya. Ono jadi omong ning panggung. Asine atine Mas Akbar yo kudu tak benakne ngono iki. Ora. Iya ta? Aku nek ro nggon pakaian mungkin rusak iki ora malah kudu tak benakne. Terus Tak rusak pisan lho. sampean kok gitu toh Mas. Ora, Kamu ora. ingin wanitamu terpandang auratnya di depan umum Boten, gitu toh. boten. Maksudnya dirusak itu dikasih yang lebih baik. Nah, gitu loh. Ora ngono kuwi ya pikiranmu kleru kok. Alasan tidak tepat nih. Ayo monggo Mardika sik, Dik. Ayo. Apa ya lagunya? Nah, Kyono Lewung nemen cinta satu rasa cinta Cundo Maning. Niku mawon. Apa? Lora ati 2. Oke, Lora ati 2. Didamel langgam sik engko didangdutke. Oke. Sip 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 sip. Buka celuk apa buka monggo Mardika wae. Arep ngantuk kulon tuk etan lor kiduli mesti bintang tamune Dik Niken. Wis jaranan campur sari dan lain sebagainya, ya toh? Sampeyan apa ora pengin belajar ndalang ora ketang sithik-sithik ngono ta? Belajar dalam. Ora ketang sithik-sithik. Pengen. Heeh. Tapi aku ndak iso. Loh, Mau belajar ya. Jenenge belajar kan nggak ada salahnya gitu toh. Kapan lo lek belajar? Ya upama apa ora ketang nyekel wayang sithik ngono. Bisa apa enggak? Upama gelem apa ora? Upama tak arai ora ketang sithik teknik Mau. apa? Mau ora? Mau tenan ora? Mau. Aja mesam-mesem tak rabi kapoke kok. Gelem Mas. Lho kok gelem Mas? Upama tak arai teknik memanah wayang Gimana gimana? Caranya gimana? gimana? Aduh, Gimana? Gimana caranya? Mama sampean duduk sini aku di belakang gimana? Boleh. Boleh duduk Kamu sini. harus pakai ini ya, ndak bisa pakai gini. Nggak bisa, Oh. karena nggak ada yang buat nyelempet ini. Sini, sini, maju, maju, maju. Mau mas ini, mau duduk sini. Aku mbok pangku. Ojo no. Oh sakit, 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 sakit. Aku minta apa ya ampun, sakit apa enggak? Piye? Sakit apa enggak? Duduk sana. Duduk Madep, madep sana. Oh iya, madep. Opan. Tuh. Iya loh. Wis barang wis sak nyamanmu. Ngene iki iman kuat, Imron sing ora kuat. Oh, namanya Imron. Kadang Kok jelek sekali? besok tak ganti Dargombes. Ini Mama, ada wayang ini namanya tokoh Arjuna. Oh, Arjuna. Tak ajari teknik memanah. Oh, memanah itu gimana? Oh, memanah itu gini ya. Memanah ini gini, ya toh? Ya. Ini gini dipegang. Heeh. Dipegang. Lah ini ditarik. Seret. Panahnya ditarik, panahnya dilepaskan. Terus aduh kena niken. Begini apa? Lah kena aku loh. Nah, bisa apa enggak jajal? Dipegang. Ini pegang. caranya megang gimana? Ditempelkan ke geber, kelir, nah ya toh. Iya. Ditempelkan ini tangannya dipegang di sini, Sini. ya toh, di sini ya toh. Anu, ini bokongnya agak diangkat bokongnya. Oh, Bokongnya wayang, bokongnya wayang. wayang. Kok bokongnya kamu? Kalau bokongnya kamu jangan di sini ya. ini tangannya ini gimana? Ini anu kalau silo nggak bisa ya? Nggak bisa. Oh, tak silak nih piye? Maksudnya ditata nih lo. Nah, ini dipegang sini. Ini tangan ini gimana ini? Itu betul. Nah, Ini terus? dipegang gini ya. Dilepaskan, dilepaskan. Panahnya yang dilepaskan. Ini. Lho jari Pak kena limbuk lho. Terus. Bisa apa enggak? Sudah paham apa belum? Sudah, bisa paham? aku bisa. Ayo diulangi lagi, Ya, diulangi lagi. Kok Sabar. kaya mulang guru apa jenenge? Apa? Capaut to, Mas? Gawean paling ngangeli ngomong niken kok ejan tenan. Wah, ngono. Lah, ngene. Ini tangannya lurus, tegak lurus ya toh. Nah, tangannya ke depan, gini. Tuh, gini, Awas ininya tangannya. dilepaskan. Ininya, Oh, ini. cul nodek, kue Wes, Mas. enak Oh, jan lega tenan. Penak toh? Penak. Andani kok. Domongi kok. Wes. Wes. Engko tak privat neh ning omah ya. Jan merasane mak teratap semeriwing kok, Mas. Jangan.
Hati-hati. Aku panas mentok aku Nejen. Duduk sini dulu duduk sini dulu. Temennya aku. Ya ini ada lagi bintang tamu sok. Telek. Telek-teleknya apa to iki? Aku nyawang kok HP kudu tak banting HP ku. Lah nyapa? Nyapa lho. Isine aku kingkeki terus teko kene arep kon dadi bat nyamuk ngono apa piye? Lah, Kok sobat nyamuk iki? kok sobat nyamuk lho. Aku ki yo ngenge ono bar. Oh mau mbek aku. Iki karo iki lho, duk kuwi. Lha apa? Ya umpamane kowe karo kono aku yo sak ora-orane olehno buta apa-apa ngono lho. Mau njaluk buta Timbang Mas. ora ono. Enek ndek mau menungso kloget-kloget ke larva ning kono mau. Oh anu to sing nganggo klambi bling-bling mong to. Oh, nggih bling-bling ngono mau. Joget-joget. Wah, mau enek. Lagi iki lho. Eneng. Enek mong jane. Enek mau jane. Ning warung melenjan. Apik. Iki Isih kiki mangkal. meh aku metu ora dandan ngene. Lho nyapa? Nganggo jas no. Kok iso? Lho eneng lanang eneng wedok aku sing dadi naipe. Oh. Masuk ra? Masuk. Lah iya, masuk ra? Iya. Lah. Heeh. Oh nek iki asline wis nek iki. Piye? Apa? Lho maksudnya wis padha karepe ngono lho. Piye? Wilujeng dalu. Wilujeng dalu kowe? Dik Akbar. Alhamdulillah. Dik Niken. Wajan matur gunging panuwun. Heeh. Sampun paring tinimbalan dene Pak panjenenganipun Bapak Edi. Heeh. Bapak Dewan Bapak Edi Santoso. Anggota Dewan DPRD Dapil Komisi 4. Heeh. Nggih, matur sembah. Kowe rene, Nduk. Kowe yo aja cedak-cedak Akbar kuwi ketoke meneng ning ganas meteng lho minggu kene. Astagfirullahaladzim. Aku dilokne pria yang tidak baik-baik saja. Alah ora tetep bagus, tetep bagus. Kebak ing tata krama kok. Weh, iya. Heeh. Dene kan mau menemani itu. Mau, tapi nanti aku digondol mulai gimana? Kamu yo takut ora toh? Kamu mungkin. takut apa gila? Nyuwun sewu lho, Nduk. Lah nek iki kan isih arep belajar, lah aku wis loro Apa nih? Sitok banci, sitok bengkel. Tapi sampean yo nafsu to mbek aku. Kowe iki nek tak anggit Apa anak ngarep? yo anakku, Apa yen yo, tak Kak? anggit adi yo adiku. Akbar petuk mbiyen ki isih cilik wis ndalang lho iki. Masa? Acara teng provinsi Jawa Timur, keliling Padang Bulan, ngenderekke Pak Edi Brojo mbiyen. Sampean ngerti napa sebabnya aku wit cilik kok ndalang padahal bapak ibuku tuh dalang? Sebabe Sebabnya aku mbiyen pas ning kandungan ibu sering dikirimi mic. lho. Dikirimi mic. Wireless Ini mic-e piye? Wireless tanpa kabel. Warnane apa? Warnane apa ngono kuwi? Mbuh ra patek tamat aku, Dek. Aku ki sakmono uga, Ger. Aku sakmono uga nyuwun sewu Meo Iya. kan kembar. Lho. Meo kembar. Oh, heeh. Terus sing adiku tak tekoni besok kowe nek lahir ning alam Padang pengen dadi apa? Pengen dadi arsitek, Mas. Oh. Sebabe pengen gawe omah sing gedhe to rombo ora kaya ning jero kene uyel-uyelan. Heeh. Aku yo duwe cita-cita. Apa? Aku pengen goleki teko sak yahen iki urung petuk. Apa kuwi? Bocah ndase gundul. Heeh. Mlebu metu lah tak inceng kok malah ngidoni. Aku urung paham sing dadi pikiranmu kuwi aku. Mosok rong, Pak? Balenono sithik ngas. Kono yo duwe lambe ning ndas. Lho, piye kuwi? Meletek ndase. Gung paham aku, gung Kok paham. tak Apa itu? WA. Heeh, gung paham aku. Weh niken urung paham Aku kowe. urung paham, aku karo nikah nak wong polos to. Oh iya. Piye-piye urung genah apa piye, Dik ya? Urung. Alah. Nek wis genah pale ade cekakaan ya Mas. Nek Kudune iki Lucu ya. Lucu. Ndas gundul kuwi mau ya. Ndas gundul. Wah, paling tuyul paling wi. lambene meletek di sirah. Nguri ya. Heeh, lambene Nguri. buyumu kok kaya kuntilanak to, Nduk. Kudune yen lagu iki engke aja dipleroki. Heeh. Ya nyuwun sewu anu adroe wonten, Mas. Plangan gamelan karo iki. Lulu iki eneng orjene. Oh, iya. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Kok meneng bae kok ora ngadeg kowe?
Lah jare selawatan ki aku mesti linggo lho. Iya maksudnya karo nggih sepote sliramu. Ono to, Kang Mas. Jelasno to, jelasno. Jelasno to, Sing jelas Kang to. Mas. Kacang Mas sing jelas. Mlakumu biasa lho, Nduk. Kowe Kakang. iki biasa bareng bar lungguh kono mlakumu malih centit-centit kena apa, Bu? Lho kan ben cantik, ben Lah, cantik, ya, kan memang feminim, wedok wanita ngono kuwi. feminim. Oh, Mana sih kamu Heeh, kamu. Wanita ki yang feminim ngono ya. Dadi mlaku bareng ngono ya ngene iki. Wajar. Wis kenal apa urung to jane? Sindi Wis ta? saling kenal apa belum sampean sama Dik Niken? Aku ki gong pati Niken. kenali mbek iki kok. Salaman sik, Aku kenalan ki sik. mbiyen raiku bagus. Bagus. Biyen Bagus piye to? Bagus. Heeh. Saben main karo iki njur ditoyori wae lambeku kok. Oh. Weh, aku pengen selawatane gawe lambe, iso. Weh. Lho piye iki? Selawatan Piye ndek nganggo? Mas selawatmu mau piye? Selawatmu kowe mau piye? Oh ngene lho Mas. Sik to kowe iki ora Iki lagi ditakoni cedak kok. karo iki ngono kuwi wis ngene lho. Dadi umpama jaman ketoprak ludruk, Nih. biyen ki umpamane tangan rene iki ora sampe kena sing muni ngisor. Oh ngono, aku iso aku. Rek ngene iki lho. Ayo jajal. Kita Opo diulangi, kowe diulangi. wani karo aku kakang plak tapi kene gak teko nggon sing muni kene. Plak. Oh, Oh iya, siap. jajal piye jajal. Ah, siap. Pokoknya aku ndek salah. Heeh. Kudune kowe manut karo aku. Pripun Kang Mas? Kula mohon panut marang panjenengan lho Kang Mas. Iya. Ya, aku yo wis ngendika yen to sliramu kudu manut kalian pun Terus kakang. kula pripun Kang Mas? Ora gelem. Kowe iki ora gelem njur ngaplok kene ngono ta nek kaploke kene. Walah, lha jare sampeyan sing ngaplok tontonono. Dicontoni sik. Nonton angel rap. Wah, syukur seneni cah cilik kowe. Heeh. Nah, yo. Ini ya. Dang. Teknik. Piye? Teknik ngaplok. Plak. Tek. Oh, ngono dadi sing muni kene ne. Heeh. Oh iya iya iso aku iso. Ayo, ayo Duk, di eno. Lho lho kok bekek kono. Lah isone ngene kok. Heeh. Lho piye to ki? Iso ning ora apa-apa to. Ki pamen aku ngesoni kono. Aku lah mbok seneng nganggo mie kuwi. Lah nyapa? Meneng ah? Anget lho iki. Halo. Lah kok ndek kemi kok ning anding speaker lah ya ndak Ngene nilai kok. muni. Ora muni iki ngonanku. Jejel. Nah, ketoprak biyen ludruk, nah sing muni tangane. Oh, ngono. Nah, sing kene mung ngene ngono. Oh, iya. Ya, Dang. Ayo ya. Kula mboten sudi kalian panjenengan Kang Ya. Mas. Aduh. Bener wi wong sing isor plek kok, sing isor plek kok. Plek kok sing isor Sing kene. isor plek. Tapi bener. sing kene kebanteran. Lah terus piye? Tangan iki, tangan kene, Nduk, tangan kene. Oh, kuwalik paling Walik, Duk, walik, walik Duk. walik. Ah. Iya. Kulino ngede. Oh, ayo dibaleni Duk, baleni Duk. Dadi kene mung ngene lho tok sing muni kene. Iya. Nah. Kula mboten nyepurane panjenengan lho Kang Mas. Kang Mas. Monggo badhe menika setunggal-setunggal nggih. Iya. Nggih ae. Seneng kancane Ayo bener nyonyot. kok ceplek pek ngono. Asem ke wajan suwe ra petuk ya Suwe no. ra kepethuk, Nggonmu Kang Mas. saiki kok mundak gingsul. Gayane ra mutu Iya gingsul ketularan sitok. karo Mas Akbar. Gaya lah. Nggonku lho gingsul sak cangkem kabeh. Iya makane iki kena dike selawatan lho ngite. Piye? Dang. Ya Nabi salam. Op. Bar. Iya. Bar. Nabi. Mbahmu wis. Ndong to. Aku roh lo, aku roh. Ora. Aku malah nggo cempolo. Aku Sik ora ta? puas. Apik ya. Iki wayang ora ning BPJS lho korban untu. Duk, Apik tapi kok. aku penasaran, kuwi jane brengose tenan proto. Lah, iya. Iki masa tenanan. Iki angus. Wih, idune moncrot kabeh. Ah, ngene lho, Nduk. Wih, ampune. Timbang. Ih. Aku urung ngomong. Timbangane kowe ndadak raup ngono. Andinge ning kuwi lho. Aku bojoku wis Iki arep loro. nuntun bae ning gone puskesmas ceritane. Lah kan BPJS. Oh, kan BPJS kuwi mau untune kuwi mau to, Mbah. Yo ngalah ngusak. Nyapa, Duk? Wilani banget to. Ambune bensin apa piye? Terus yo duwene cangkem yo iki lho arep mbok kon nggo cangkem ndi. Wi Wis brengose. tak kandakne ning arep aku wis loro, Nduk. Sitok banci, sitok bengkel. Kuwi brengos asli apa ora to? Asli. Aku minta tisu. Tisu. Anu Mas Sik lho dicek sik. Alapi. Dicek. Yo,
Kok rekoso mentaya Ayo, ya golek golek pangan. pangan samploan wae kok iso kaya ngene to Kang Mas panjenengan lo Kang Mas Ya. luar biasa sekali pengorbanannya panjenengan Kang Mas Labine keringetan, labine keringetan kula dilapi. trenyuh kalian panjenengan lo Kang Mas panjenengan saestu tiyang sae Kang Mas panjenengan tiyang sing paling kula tresnani lan kula sayangi lo Kang Mas Apik nih, lagi lucu, sukses, kemeloko lagi. Ya, ini baru lucu itu. Seneng raine remuk. Aku suka. aku suka Aku arep dadi toprak. Gus, ora ya lek isih Panjas pangan moro bangun ora? kuwi ceritane piye Ceritanya piye? Panjas moro bangun. aku dadi apa Ora nganggo nggone jonggrang bae kowe kok kono. oke aku dadi jonggrang Ya. Wong ayu. Pilopati pamanmu Prabu Kupala perjuritmu ya resik tanpa tilas. Tinimbang sliramu ketut dak pateni luwih becik manut kalian pun Kakang ya Yai. Kaget aku. beh matane Kaget tenan aku. Anu peran Oh, iya. menghayati peran Mas. Ya ya ya. bunda aku kaget lho nganti ya Iya. Menghayati disosor peran. banyak Babi yuk banyak. Wong ayu. Manut kalian pun Kakang ya Yai. Wadah apik nek Ojo banter-banter tukei lu. lah ben kok ora ngamangap maneh kok Ayo. Ayo. Manut kalian pun Kakang Yai. Loh. Opo Bandung kurang sugih? heeh syukur wae. Opo Bandung kurang sekti? iya Opo Bandung kurang bagus? kowe kurang elek Bandung Oh, berarti bagus. Ayo. Manut kalian pun Kakang bakal tak suwitani tak pek bojo. Ora. Di garwa pamrih pari wong ayu. aku ora suti Bandung Kowe kok nerokke aku? apa urusanmu Gak apa-apa. kowe wani mbek aku kok kowe mentang-mentang kowe dadi Bandung kowe wani kowe karo aku. Ya apik. Bar. Sanggit anyar iki, apik. Bar. Iki kowe kok luwe, arep kok luwe galak timbang Bandung bar. Apik. kowe ora ngerti sapa sing tak kedani Sowo? kae ora ngerti kowe Oh iya. Wani kowe. Sik hop yen ngono apike ngene. Piye? Jenengan dadi Bandung, aku tak sing dalang. Oke, siap no. Fragmen. Bandung ki biasanya ora disetujoni karo Roro Jonggrang. Nah sing dadi Bandung saiki Mas Akbar. Sampeyan sing dadi Kowe engko mesti ditolak. Truk. Wase ngono. Rina pantaran ning wengi ora ana wanita sing tak penggalih, ora ana wanita sing mlebu ning jantungku kejaba mung sliramu wong ayu. inggih Bandung. Bar. Bandung. Kula tresno kalian panjenengan lo Bandung. Dasare Roro Jonggrang kuwi seniwati. Bandunge seniman. Besok awake dhewe nek wis rabi, ya toh? Iya. Ngarep omah dibangun pendopo, kei gamelan, cah-cah tabuhan awake dhewe ngrungokne. Oh, Kang Mas. Duh, mentah romantis Minta ya. romantis ya Kang. Telek. Miat langening kalang iwan aglara pandamuncar Ong tinon lir kekonang
surem sorote tan padang kasor lan pajaring purnameng gegono dasare mangsa katiga Kulup tetuko matura kelawan uwakmu ing ngamarta kepriye pawartane sakwise jeneng sira Kulup marak mangarsa ning Karang Kadempel aning Kyai Semar Badranaya. Sewu kalepatan nyun tadah wadono sedaya dawuh pangandika para pepundhen sampun kula aturaken dhateng Siwanayantaka. Gancanging cariyos Siwanayantaka nyuwun syarat sarana ingkang kedah dipun pinangkani. Nuwun inggih punika wujudipun Sekar Pudhak Tunjung Biru. Koko Prabu kados pundi pamrayoginipun Koko Prabu? Janaka kula wonten dawuh. Siadi kang kulina ngayam wana anelasak sajroning wanawasa manjing ana ing Karang Padisan. Upadinen ingkang ingaranan Sekar Pudhak Tunjung Biru mau ya Yayi. Menawi makaten kalilan kula nyuwun pamit Kakang Mas Punta kula nyuwun tambahing pangestu. Mangsa baranga muga lebda ing karya Dimas Gatotkaca. Kula wonten dawuh Waman. Awat-awatono lakuning pamanmu angupadi wujuding Sekar Pudhak Tunjung Biru nuwun inggih dhateng senika. Merahina sumubangi wangaruna katinetrane nganggo rapuk sadaning kukila ringkani goro saketer kini donganing kunglir wuwu sing pinibanco Bong ilahing nama Sidam Sidi Sekaring Buwana Langgeng. Ulun waspadakake kaya wayah ulun Lesmana kang sowan ana kahyangan alang-alang kumidir. Sumengko pengawak bojro kang dadi lakumu ana parigawe apa? Nuwun inggih Duh Hyang padha winenang. Kula marak sowan awit wonten perkawis ingkang saklangkung wigatos. Lesmana nyuwun lumunturing sih kanugrahan saking Paduka Pukulun ingkang arupi Sekar Pudhak Tunjung Biru. Sekar Pudhak Tunjung Biru kinarya kula badhe hamboyong Kyai Semar Badranaya. Kulup Lesmana samendang tan karempit atur kita ulun tampa kanthi trawaca
Kita ora kleru menawa nyuwun Sekar Pudak Tunjung Biru marang jeneng ulun awit ya ana alang-alang kumitir kene papane kembang mau kulup. Lan wis titiwancine kembang mau linggar saka wasta ulun. Tampan ana ulun ora anggone masrahake kulup. Ngaturaken gunging panuwun pukulun. Iya, kula Lesmana tiba sepadha-padha. Sakwise sira sembada ngregem kembang Pudak Tunjung Biru, kita aja pegat ing pengati-ati Ngger Lesmana. Ngestaken dawuh pukulun rening sampun kasembadan panyuwun kula. Keparenga kula nyuwun pamit badhe wangsul wonten Pancawati. Iya Lesmana, ulun nyangoni Raharja. Dewa Sugata marang suring brang mudani arum-arum ngendan ing awiyat danan jaya lan tetuka kang sowan ana parigawe apa dene sira marak ana panjenengan ulun bukulun dosa menapa ingkang kula sandhang menawi kula nglairaken isining manah kawula jernyatanipun paduka hyang padha wenang sampun nyumurupi ancas kula ulup Janaka nadyan kita ora matur ulun wis mangerteni ulun paring dawuh mangkono mau mung kanggo pambukaning kandha Harjuna kita sowan marang ulun bakal nyuwun tumedhak ing Sekar Pudak Tunjung Biru minangka cihna mboyong marang Semar Badranaya nanging kawruhanana kulup Sekar Pudak Tunjung Biru wis ulun paringake marang Lesmana Widagda utusan saka Praja Pancawati. Waduh pukulun Ormaos lingsem Janaka nyawang sorot ing Basanta menawi kula wangsul dereng mundi Sekar Pudak Tunjung Biru. Janaka hayu mopo rasamu kalamunta Sekar Pudak Tunjung Biru bisa uwal saka astaning Lesmana ndak kira ora kurang jalaran nyuwun pangestu lewato tepining lepen tempuran kang bening banyune supaya kasembadan sediamu he Janaka. Kumaling si cinceng kuling jakune turuk rame amalungi mertandane mancine wos kakek tenjang tentang panjerina mencorong lir mangajab ing projen ayo tumandang makarya kumaling si cinceng kuling jakune turuk rame amalungi mertandane wancine wos kakek tenjang lintang panjerina mencorong lir mangajab ing projen ayo tumandang makarya
Tur palarasan sang pekik Dupi mundi mastuti dawuh sang resi Apa bener jeneng sira kang jeneng Lesmana Widagdo? Pancen bener. Kowe sapa? Panengah Pandhawa Satria Madukara saka negara Ngamarta. Raden Janaka ya Harjuna kang dadi kekasihku. Sumedya laku mak ngendhek marang lakuku. Kembang Sekar Pudak Tunjung Biru bakal tak jaluk minangka mboyong Kakang Semar. Yen ora mbok wulungke bakal tak rudha paripeksa. Lah dalah. Murang toto bagus rupamu ning jebule kowe arep mbegal daraku parat iki musuh lawas kowe uga arep mboyong Kyai Semar Badranaya lakon mboyong Kyai Semar Badranaya wis bisa nglangkai bangkine Anoman kejak pirang dina tak ladeni musuh Satria Pinggondari Gatotkaca ayo tandingono iki mantan Gembong Senopati Swelagiri galong pecah dasmu gagat dene rebutan Sekar Pudak Tunjung Biru nalika semono kodrating jagat gaweaning para dewa Sekar binelah dados kalih ingkang dinasta Raden Janaka Sekar Pudak Tunjung Biru kang diasta dening Raden Lesmana amung wujud cangkokipun kang winastan Cangkok Wijayamulya Swamya ngambrang kati karunaning kaswase aneng marga memalatkung risang gondo wastrat mojo leng-leng lalu hangulati Kakang Semar Janaka kang sagu mujuti Sekar Pudak Tunjung Biru kang tegese dina iki uga Kakang Semar bakal kaboyong mring Ngamarta aja percaya Kyai sejatine sing nampa saka Hyang Padha kuwi Lesmana luwih dhisik nanging direbut dening panengah Pandhawa nganti aku mau ngantukake cangkoke wae. Sampun cukup, stop. Ampun do regejekan. Kembang lan cangkok bisa pisah niki saged dados pralambang kagem Ndara kula Janaka lan Ndara Lesmana.
Ndara Semana kaliyan Ndara Janaka niku sejatine siji ning taksih kapisahaken. Benjang dados tunggilipun wonten lakonipun piyambak. Cobi mang pirsani. Badhe kula gathuke mlih wujuding kembang lang cangkokipun Ndara. Yo kagathukaken wujuding Sekar Pudak Tunjung Biru dalasan Cangkok Wijaya Mulya. Badar sejatine wujud wenteh garwanira Kyai Semar Badranaya nenggih Bathari Kanastren. Kembang lan cangkoke ndak dadekke siji Badar wenteh bojoku. Kanastren. Inggih Kyai. Piye? Kowe sowan Sang Asih Prana. Ya yang padha winenang nampa dawuh apa? Kyai, mboten kenging kisah saking nuswa Jawi. Sampun pundhak anggenipun Kyai Semar momong dhateng Praja Pancawati. Sakmenika gantos momong dhateng Praja Ngamarta momong para Pandhawa Kyai. Monggo Ndara. Tumuju wonten Praja Ngamarta kodratipun kula momong dhateng para Pandhawa Gus. Laruta saking Gotha Sakura kula yen atanamu kusa sangri kepiye pawartane Dimas Bukaka Prabu ngaturi ketiwasan kula sampun nampi wujudipun Sekar Pudak Tunjung Biru ananging dipun rebat kalian panengah Pandhawa kekasih Raden Janaka. Satemah kula namung angsal cangkokipun kembang lan cangkok dipun gathukaken kalian Kyai Semar wenteh Bathari Kanastren. Bathari Kanastren paring dawuh menawi Kyai Semar kinen mapan wonten ing nuswa Jawi amomong dhateng para Pandhawa. Nanging kala wonten pangandikanipun Kyai Semar ingkang ganjel sajroning raos kula Dawaka Prabu. Lho, Kyai Semar ngendika apa? Kembang lan cangkok ingkang pisah awit kinarya rebutan ing antaraning kula kalian Raden Janaka punika mratelakaken mbok menawi kula kalian Raden Janaka menika sejatosipun amung sajuga ibarat kembang lan cangkokipun kula wau Dawaka Prabu. Ya jagat ya Dewa Bathara syukur bagi jumurung. Lho, liripun kados pundi kok Prabu paring dawuh ingkang mekaten? Lesmana Sira lan Janaka kuwi mung katone loro nanging sayektine manunggal dadi siji. Ya Raden Janaka mau kang besuke bakal dadi dalan kasuwargan muhe Lesmana. Mula ora muspra anggone siadi jumujuk nganti tekan Nuswa Jawa. Sayekti iki dadi dalan nitik marang kasuwarganipun Kakang lan Siadi. Koko Prabu, menawi kasuwargan kula dhateng Raden Janaka, lajeng Koko Prabu benjang badhe manitis dhateng pundi? Lesmana manut wangsit kang dak tampa pun Kakang bakal manitis marang Ratu Dwarawati jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna kang jampangi para Pandhawa rina sawengine. Benjang menapa kula lan Koko Prabu manitis dumateng Ratu Dwarawati dalasan panengah Pandhawa pun Janaka. Besok ana lakone dhewe.
Wis ayo luwih dhisik enggal bali ana ing Pancamati Lesmana. Latalah gagar wikar tanpa karya anggone Praja Pancawati mboyong Kyai Semar. Sajake sejarahe Praja Pancawati bakali rampung bakali pundhat. Bendaraku Prabu Rama lan Raden Lesmana katone sedhela maneh ya bakali manitis marang satriya ana ing Nuswa Jawa. Ya Anoman ora bali ana Pancawati. Ora bakal jogar anggonku semedi, aku bakal tetugur ana Gunung Kendalisada. Yen durung ngantuk pepadang tumrap nasibku dhewe, Anoman ora bakal jogar anggone malah diening. Yang tanjir Druhun Simonon tenan. Negara Ngamarta Pandhawa sing semboyong Kyai Semar Badranaya. Kurawa. Ayo barisan witing kelapa dibuka, barisan witing kelapa. Ngebyuk para Pandhawa pateni. Werkudara Werkudere Arta Marma ana paran lakon rangsang mati dening aku. Mati aku. Lakon titir mati dening Swatama. Sampun wuruing Bandayuda nggih Gus. Ingkang baku sing ruwet pun udar, sing peteng pun padang. Semar ingkang kasembadan boyong dhateng Ngamarta maratandhai nilap panas mara bumi. Utawi wahyu pamong niku sampun paripurna.
Iya Kyai Semar aku melu nyekseni. Sing becik dadya patuladan ingkang ala kagilesa anut lakuning jaman. Menawi kula nggelar seratri wonten tembung sak kecap tindak sak pecak ingkang boten meranani kula sak kanca nyuwun lumunturing sih samudra pangaksami pungkasane ngatur billahi taufik wal hidayah waridha wa inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bisa dadi pepadang paripurna pagelaran ringkih purwa